Kowe iki piye to? Hah? Kowe iki ngopo nglakon aku mundur? Hah ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Mau jarane kaya menang to. Tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos lho. Bagong iki. Ngopo tak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa marang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapur kowe kok tak ajeni, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Tru. Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora do makler mau. Ngene iki muni ngene iki. Muni piye rada cecakne ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo bayar cengele kae apa piye? Dian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu kok. Aku nek ora kuat semaput e. Padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepik. Kowe iki urung lair, Bol. Ade aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Mula kandha karo bapakmu. Yen pancen butuhake Prabeya, aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya Nawu Bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun Petro. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petro. Wonten kasembadan gegayuhane bapakmu. Matur sembah nuwun Petro. Apa yang didhawuhake bapakmu aku sago. Petro apa yang dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago Petro. Matur sembah nuwun. Iki lho Gong kaya ngene iki lho. Wong nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun Ndara Pandhawa iki ora lali karo labuhane bapak ya, Tru? Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak, Ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ta. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kersa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petro dalem nanging ewuh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada. Lho. Nun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada. Iya Petro. Nun sewu kagem napa? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala jati temah mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat Klima Sada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada kinarya tumbal wadaling negara Petro. Nun sewu lho, Den, nun sewu. Pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinun Prabu Darmakusuma menika koncatan pustaka Jamus Klima Sada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinun Prabu Darmakusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Lho nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Klima Sada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem. Niku ateges pusaka ora bali meneh marang Praja Ngamarta. Ateges Pandhawa kecalan pusaka Jamus Klima Sada.
Menika dipun penggalih. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk, kula wis matur. Pustaka James Lima Sada mboten pisah kaliyan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, tegese pusaka aman. Tur sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados nalindra menika Sinum Prabu Darma Kusuma, panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasesa. Paring kisuwun Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun beto dening Petruk sareng kaliyan para Pandhawa, Sinum Ndarawati kudune nampa. Menika sepisan. Iya Petruk. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketaman pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangke riyen. Merga saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa Petruk? Nuwun sewu. Ngendikaning para pinter, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para ulah agama sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi ya papane ya menungsane ora gelem manembah menungsane ora gelem tumindak apik menungsane tansah tumindak ala menungsane tansah tumindak angkara mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun pagebluk. Iya Petruk. Lah saniki nuwun sewu. Sing marahi kula ora percaya. Sing marahi kula tida-tida. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndarawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko dirising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Merga upama ketaman pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dlamaan. Niku nek ketaman pegebluk niki wong sing krungu memper. Merga ratune watake angkara. Ning upama Ndarawati niku kondang ketaman pegebluk. Nika sing do teng angkringan nika do mempertanyakan. Lho kok iso? Padahal sing dadi ratu niku titih Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mudi-mudi papan. Mokal. Lah kok iso karo mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Dan mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedadipun petang kanthi langkung prayogi mangke mendak boten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih nuwun sewu lho sinuwun. Sak menika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lha nuwun sewu lho. Ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake, ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Kudu prayitna sing ati-ati. Nuwun sewu. Arep Sinum Ndarawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike menungsa ana eleke, saelek-eleke menungsa eneng apike. Mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Maning jajaran sekurtane bawana iblis lanat. Petruk Andambala. Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing atase kowe menungsa, ing atase kowe iki kawula, ing atase kowe iki batur. Lha kok drangap-drangap ucapan kersane Kyai Prabu Darma Kusuma. Malah aku ngerti. Cetha nggonmu matur marang Sang Kyai Prabu Darma Kusuma kowe ngiyas karo Ratu Ndarawati. Kowe ngiyas karo Kyai Prabu Ndarawati. Gong, ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono.
Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ameng sanjangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, kowe ora masalah. Ora kualat ya, kualat ki panganan apa? Wong jeneng kok ana dadak kualat. Nek ana kualate sanggane. Rasa wedi ayo waneni ya. Ya mau wis unek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-ungguh. Ya kene diwangsuli. Ya. Nek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menawa. Mbok menawa jengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak anggere kowe wani, aku wani, anggere kowe wani, aku ora wani, aku melu-melu wonge. Oh iya. Guys, langsung lho. Ya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mengkere gedibal. Kowe suwane negara Kamarta. Kowe butuh pustaka jamu jimat ki poso ora sang elek-elek karo Nyai Prabu Ndorowati. Padha-padha butuhke sing diwenang Nyai Prabu Darmakusuma. Arep dipanengke Sinuwun Prabu Ndorowati ya apik, diwenehke kowe ya apik. Lah nggih, niku adile teng niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring niku sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Baladewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena, nesu ora masalah. Ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Akene iku lino getaki wong emang digetaki ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Yai Prabu Ndorowati ki sapa? Lho. Yai Prabu Sinuwun Prabu Ndorowati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong. Kuwi sontekke wae kuwi ketoke arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok dadak takon karo wong liya. Wis nek ora eling ora kelakon to. Ya digoneng Dasmaskes. Dasmaskes ki apa? Kuwi lho sing nggon mriksa kuwi lho Puskesmas. Pusmeyong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti? Lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong-ngomong Nyai Prabu Ndorowati? Lah kula ngomong-ngomong teng pundi? Kowe ngono kaya Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten iku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinuwun Prabu Ndorowati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Nyai Prabu Ndorowati tenan. Nek panjalmane musuh kedung desa dijajaki. Atrine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen Nyai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap. Aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten ndek niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinuwun Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Nyai Prabu Ndorowati. Perkara cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Kaya ngono kok njur ra entuk. Dume sampean ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu. Entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir kowe. Ora watoni somong kowe. Ya, Tru. Kakang kowe. Insinyur ya, Tru. Ora apa? Ora. Aku nek sekolah kae ngopo? Neng pasar. Dan kowe iki tak kira nek kanu fakultas e. Ayo neng pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene Petro, pripun kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinuwun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mila kula sedawuh perintahing Sinuwun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrapi negari Ngamarta. Edian. Walah dalah. Malah wani karo nata Pandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing nggo ragat cengele bapakmu ki apa piye? Gong,
Bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing nganggo ragat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho. Mbok nesu. Sing bapake sapa? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Heeh. Dunekke piye? Dunekke bapakmu ki kon ngilu karo cengele, ngilu karo gicoke. Arep bangun kayangan iki bapakmu sing ora gak cengele. Sing muni ngono ya. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Truk. Minggir. Mundur. Ya. Kowe iki piye to? Hah? Kowe iki ngopo nglakon aku mundur? Ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Wong mau jarane kaya menang, Tru. Tenang, tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. Lho. Bagong iki. Heeh. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa barang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurme kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Tru. Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora do makler mau. Ngene iki muni ngene iki. Muni piye rada cecakne ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilu karo gicoke, kon ngilu karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo bayar cengele kae apa piye? Dian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu, Gong. Aku nek ora kuat semaput e. Padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lair, Bol. Ada aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Kae do keplok apa, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh iya. Ngijoli dhuwit wae. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajeni wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu mbiyen endi? Uripmu nang Widara Kandang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semana war dipateni karo Kangsa. Ah ngerti kaya ngono mbiyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekai aku apa? Terus dong, terus. Ayo, semangkean ora. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, nggawa kebo ngluku ning sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik kowe glelengmu ora mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih mlangkring nang watu sprene. Nggre bokonge sithik kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae
luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean iku kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean ngunek-unekke kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep ngapa? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Bareng apa jenenge kuwi? Jar kowe ora. Tru, nah aku rada kami sosolan gedhek cengele, Tru. Oh iya. Sak kulino nek ngomong iso kan gedhek cengel ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge kowe akon bali Bagong Tru. Taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para Pandhawa kepai ora nggawa pustaka Jamus Kelima Sada, ora bakal bali. Ambok pepalange aja kok wujud menungso cengel aja ndas. Nek ndas edan aku ya ya. Taunana Windanana nadan dewa mudhun ning jagat dadi pepalange Bagong rawe-rawe katat. Tru. Rawe tarandas malang-malang tak putung tetep bakal tak lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, perkara wani dan ora iki Tru. Wani karo ora iki kowe. Oh, aku kok piye kuwi? Aku wis anu wis guluku wis lara ya, Tru. Nganggo bengok-bengok ngerti kowe. Lho ta. Ora dirokoki ra ilang iki. Oh. Njaluk ora. Kari loro nggo nang mulih. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blet iki jajane iki rembukan apa to iki? Iki rembukan kok genti-genten ki piye karepe? Lah karo mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku tuh genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedene saka kulit ati Daning Baladewa? Menang ya pustaka Jamus Lima Sada. Nun. Sapa sing cilik gedene saka kulit ati Daning Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Muni piye, Tru? Sapa sing cilik gedene saka kulit ati Daning Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Tandingi, Tru. Semangkean. Aja gawe sayembara, awak dhewe yang gawe sayembara. Sayembara mau boleh. Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan pustaka. Lha sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso nglaki aku bayangan pustaka Jamus Lima Sada. Saniki. Yo, metu njaba, Mas. Sampeyan aja ngleleng. Kula arep paming ponokawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glancang ning kono ganane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura lah kok Bagong malah mbegogok nang kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Mresane isen kok. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus ngarepmu piye? Kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosi nek tekan kepalane ora wedi sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan. Werkudara. Kae ora. Gede banget Pidak modar kula. Gegeden nggih. Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengan kali kula niku bose juragan nggih, Den. Iya. Aku ora mentala. Prisa piyambak. Lah terus sapa? Ndara Kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho.
Sinuwun Ndarawati. Mestine Petro kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendele. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep penane madhep ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora weruh raine anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Ana sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora ki piye? Ambangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming ngurene. Oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben. Sisar geger. Petro ya modar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa, aku mati saka tangane Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora gleleng. Kai gendera putih. Sirna Margolayu. Ayo nek dipapane wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuwun Ndarawati. Temune papane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku sing tak wedeni awamu. Lakon tiban senjata cakra ora mati aja Duntanata Ndarawati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine mung gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampeyan. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Ora kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngoten mawon kula tak nyuwun mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih. Antaraning Semar karo Sinuwun Ndarawati abot pundi? Pun ngoten mawon. Mang pikir mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake Bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuwun Ndarawati. Suwe sapa? Lho. Nggih? Iya, Bagong. Matur sembah nuwun. Parang. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Janawa kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa Nekula kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong. Pareng. Iya. Nek ora nganti kaya ngoten niku wis Petro niku bola-bali wis nang ndi papan anggere ana daya padha daya bareng Petro mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngastina ya ngono. Ning Ngastina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet karo cah nika wis waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya, sing ati. Bareng Den, iya sing ati-ati, Bagong, iya sing ati-ati. Aku balise ya nem. Nggih. Nomormu ijeh sik mbiyen to? Tasik. Tak hubungi kok ora tau iso. WA ku ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngoten mawon kula tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumun tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinuwun Mandura. Ning ngayal Petro ki anggere emosi niku angel dikendhaleni. Kula ning nganti sok judeg nek dikongkon bapak karo Petro jane kula emoh. Ning gandeng bapakne tresna karo Petro. Nggih to? Iya. Pun nggih. Iya sing ati. Bareng iya sing ati. Kula nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit lho. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Pak. Iya bagus sing ati-ati. Nggih, Pak ati-ati. Wah, wis. Ngono wae ah. Ndak selaker suwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampune jejer. Lho nika. Petro malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemelangi? Endi Bagong? Nika. Wah niki nek mboten ndang kula cegat. Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petro. Sing ati-ati. Parang nyuwun pamit Sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Ndara nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Ndara kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati, Bang. Wah, nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu. Oh senes kok Den.
Wong ngunggahke usuk. Kula edan. Nggih, pun nggih? Iya. Pun ya, mbuh, ya. Ya etahe dipamiti ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean-sampean niku. Le ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok runtak keidit. Nah. Enggak ya. Ada. Ayo. Arep guyu, ayo. Aku ngguyu ki mergo weruh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Ora gara lho? Ora. Oh ya wis. Ya pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Menengo wae ku anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanane ngeyel batur kok wangkali ra jamak-jamak. Yayi, kula wonten dawuh. Sak pengeripun Bagong liwang ana kula madal waselan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ikhlas menawi ana kan Sari Werkudara. Purna gatining pananggilan. Sanutasa kundur ngedaton jeluk saking damparaken dana pinapit gambaran gading. Kadheraken sanggaring peromban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning kewrebon. Gawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata kaya tansah sesanti kamulyane. Ki sing diarani kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan le. Ketoke kaya mengejak gojek ning kok Sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek Sinuwun Mandura ki gojek. Arepa kae pepunden, arepa kae iki bendara ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani Sinuwun Darawati ya tenanan. Mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara, wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni terus. Nek perkara leku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajake kaya wedi nglakoni iki, Gong. Kok wedi apa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa ling ngendikake Kuntul dikandhake bak dandang dikandhake Kuntul. Tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe merga wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye? Jajari nek kaya ngono kuwi. Mung awake dhewe ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe, kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene terus saiki. Nek mitrataku lho, ya. Nek mitrataku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungsa ngolet kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ha iya, terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Beneri awake dhewe, belani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mula sara karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sikara karo awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa ki justru kuwi. Kuwi anak-anak kemarin sore to? Ha iya. Anak-anak wingi sore Gatut kanca Antarja karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane awake dhewe iki dhek ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira nyekel karo awake dhewe, wani rasa sumelang. Oh iya. Apa, Jan? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip iso dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Ha ta? Heeh. Isa kowe musuh Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng.
Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong ki anggere wani budidaya, apapun itu iso terjadi. Ya wis, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe, krubut loro. Oke, siap. Tenanan lho, Gong ki. Asli ora goro. Aku nek kene iki, sik, aku tak ganti. Ya. Ora ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training tok. Iki nggo pencak ra beres. Oh iya. Wis pokoke kowe rasa semerang. Aku wis ganti kartu abang ngene iki. Asli aku cuma ngarep nguyuh. Lho. Tak kira nek arep perang ora. Dadepi tra aja semerang. Ya, manut karo kowe, Gong. Oke. Tinuntut lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelar ira wang-wang Darantasena ya Truk bakti kula katur nggih Den ya tak tampa pangestu tampan ngono ya Pitruk nuwun nggih sangat anggen kawula mundi Darantasena ya Gong bakti kula katur nggih Den ya tak tampa kok pasuryane ora kaya adate sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho niki kok kaya ora ana piye niki sik perkara aku ngedum rokok ki rak lega atiku nggih wangsulan Truk ya ning kok saniki kaya mboten lega jujur wae aku ora lega rasaku, Tru. Mboten lega rasane mergane aku nampa pangendikaning Prabu Mandura yen to kowe wani karo Prabu Mandura, iya. Oh nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak leboke pakunjaran. Kok iso? Kok iso ento? Ento sapa? Antasena kuwi. Kok kula ajeng dilebokke pakunjaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to, Truk? Ya to, Gong? Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Kene ulungna tanganmu tak bondo. Bagong San tak bondo leboke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek mundur. Ya. Mundur terus. Ya. Kene le. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro kene iki ora. Sik, Mas. Masalah iku arep nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Kula ora bakal selak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi, kula melanggar pasal pira, niku monggo ajeng manghukum. Nek mengke riyen menyingiliki kidik Durataya. Apa, Tru? Menyeliki diki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti. Menyelidiki. Menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sinuwun Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono.
Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok meneng kowe men ora usah cerewet. Yo, saya aku tak takon karo kowe. Takono. Waton rangel-angel. Sebabe apa kok wani karo Sing Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabe ngene, Mas. Aku karo Petro dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kok ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha aku ya ora iso basa. Aku dek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayali ra Jawa iku meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Kon sowan ning negara Ngamarta. Apa? Apa to? Apa to wigatine? Ya kuwi mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan, kebak karukunan lan katentreman. Paham? Terus syaratnya siji. Syaratnya siji, aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Terus rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka Jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati merga Ndarawati ketaman pegebluk. Sampai di situ, waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga. Curiga iki keris. Lho, penting mencurigai iki lho. Cubriya. Aku Cubriya. Sinuwun Ndarawati iki Narendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Ya, terus pegebluk iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegebluk. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku kenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong pustaka Jamus lima sada, napa mboten kapitunan? Wah, kula matur ngoten niku Prabu Baladewa panus maning jalanan. Petro, Bagong. Kere ketimbal 17. Wong elek nyolok mripat. Mung batur kok wani karo Nata Ndarawati. Kowe iki meng kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, lah nggih. Hambareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali ya, Gong. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajigur iki. Iki wis melebihi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sane ngene, Mas. Perasamu sebagai anak. Ya. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Mamane tak uneke Antasena anake wong Werkudara, wong drogak-drogok, wong ra iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku ento. Ento iso ketemu Antasena. Undang-undane ento. Ento itu Kang Nata gamelane, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Jebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene sangkule ate duwe pira? Menang boyong pustaka Jamus lima sada. Niku terus kula metu jaba. Kula tataki tandane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti ra aku mbok-mbokane kesadar ora kowe? Berarti kurang seru. Aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep belani sapa? Sampeyan arep belani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Buktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong menang sapa? Nek menang sampeyan, Piyai Suwenakae wis nglumrahke. Lumrah Antasena Satriya. Nek menang kula, sampeyan isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe meneng ta cah jireh kok. Wisane mung dekem nang mburi kok.
Wah, dadi ceritane ngono to. Ah, aku wis omong. Kuwi ladalah. Ora ladalah iki serius. Piye terus piye? Ayo golek gon sing jembar. Rupa wani jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan menggalih. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan bantu kalih kula. Matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan to. Iki maksudnya piye kok ngrangkul iki? Tru, ngati-ati lho, Tru iki aku dibanting tiraka lho. Ora Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksude? Eling ngrangkul kuwi nek dheke salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikilku kok banting. Kok gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Ampun, nggih pun. Karena sampean niku cah nom kadang kala nek entuk pelapuran terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Bener. Terus ngubyang-ngubyung ngalor kidul. Yo barang digenake aduh getun aku, getun tiba mburi. Mula jenenge Cibubur. Lho. Kok tadi Cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh ora. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Nek ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk yakin entuk. Pripun? Yo, wah gleleng iki. Wah, jan bulan-bulan. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Haruto Kakang Antarja. Heeh, terus Nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek aku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Upama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. Nek aja kuwatir. Aku tak manjing ning awakmu. Manjing iki? Ya. Nane, Tenan. serius. Wis go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasaki lara, dipateni ra iso mati. Wah, gleleng iki wis rasa sedia power bank iki. Ayo. Ora iso mati kok. Ayo coba. Ya medal pundi? Medal iki engko. Ah, ora. Niki ciyut ning kok iso jembar. Emoh. Jijik ora. Ah medal pundi? Kowe ngampet to ambegan. Nun, Ngampet ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Kowe nek wis tak njingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Galukaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Nek ngampet wis ket mau e. Yo. Ngampet ket mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tata e. Ya tak mlebu. Lu nyerotok le bangu kae. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni maya Wisnu Pratenta. Gong. Wis. Lho kok ora ono, Tru? Wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndara Antasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Sampeyan teng pundi, Den? Ning awakmu. Tenane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur wae ya, Tru? Ah iya. Mongko Ndara Antasena iki gedhe lho. Heeh. Aku mung semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Wis aku wis ning kene. Heeh, matur nuwun nggih. Ya. Terus niki kekuatane Kuwi arep ambles bumi, ambles bumi. carane Ngawet ambegan.
bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko rak bablas. Iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng, sirahku tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis pandeng tenan karo batin niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibakno. Bajigur iki piye ta iki? Ngene-ngene tak nahi jopone. Jamane pripun? Dirokno. Kula kelas kali kula kolang kaling kilen kula. Keli kintir kali kacuk kula kileng-kileng. Terus dapalke terus. Ya. Heeh. Kula iki jaratan. Benak iki lho iki kok marep ngetan. Metu gong. Wah. Gus, Apa? nek Petruk ya saged. Waton Petruk apal mantrame ya iso. Kula kelas kali kula kali kilen pasan kintir kali kula kileng-kileng. Waduh. Mantra gong. Kala kula kintir kali. Kala kula kacok. Wah. Wis ora apal iki tra aku karepmu. Arep kulake pira? Prek. Antil mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki gleneng iki. Heeh. Ndara kacok arep tak wedeni awar ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi untuk mantram saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae, Truk. Ya, takoni le. Heeh. Gatotkaca. Ya Bagong. Ndara Gatotkaca ya Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk. Kaget aku. Kula. Bagong, Non, Petruk kon maju. bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali kula kali. Kowe ngapalno mantrane men iso ambles bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den. Petruk, Nun, kowe tak takoni jujur. nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Nek pancen bener tegese kabeh sing dikendikake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun Sin Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Siwun Prabu Mandura. Petruk, Nun, tekan kene aku bakal mbondo tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano, yen perlu kowe bangga tak pancat pundhamu tak gembol ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo Bendara, mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati karo kowe. Tinimbane kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa, mapano silnake babar pisan. kula kelas kali kula katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdagara. Acuk kula ngeleng Kurdagara nek kiri. Gong ora sro-sro kuwi aku arep omong-omongan malah. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula ajeng mangpejahi mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kula arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipadake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sun Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kaling Rama ora tau wani arep kok Rama niku ngeplaki karo Petruk ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng
tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk Gungtho, ana iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku ning ati penak. Petruk edan, Petruk kentir, niku teng ati penak, mergo niku tresna kalih kula. Ning tembung sampeyan iki wau mboten wonten tembung katresnan, niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan pancebak gembol ndasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora kelingan jaman sampean iku lho omong. Sampeyan ora kelingan jaman kula niku ngomong karo sampeyan. Wit cilik nganti gedhe, wit kucung nganti gelung, wit jabang nganti craprang. Sikil tanggo sirah, sirah tanggo sikil. Supaya kuwi nyumurupi Ndara Kaca niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Kula kelas kali kula. Oh tak gebuk sengelmu lho, Gong kowe. Keseron kok, keseron Purdrana. Oh iya. Lara ati kula. Sampeyan ngrasa mboten? Sampeyan niku kula omong wit cilik. Nek karo bapak sampeyan nek ngomong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampeyan Ndara Werkudara ora kebeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing eleke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun Den niku Kang Putra. Kalah karo Stijo. Idandasmu bola-bali to ngoten niku sing goceki kula sing ngelingke kedadi sampeyan saniki ajeng motol ndas kula kebangetan to Den nek sampeyan pun mentolo monggo ora apa-apa monggo mang potol niki mboten drat-dratan Den. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sak kanggo diuntir. Mang botol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga, ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Dukdeng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula Ngastina biyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, soma kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu. Petruk, kok wis mati? Kula ya matur nggih. Batrane pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun, iblis larat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Tunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Aku aputune karo matra ndas kula. Enggak. Niki dipontol gampang wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampean ketemu karo mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-unekke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Ndara. Agene mayar. Ndingonane kok mabur wedi. Kula kelas kali kula. Aduh aku. Gong, non. Ora sah nganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe arep ambles pipi kari batin tok. Oh nggih. Piye, Tru? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu ora. Ora ndek perasaan kowe soalé. Ada? Oh, ora wae kok. Ah wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagok anu Gareng ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane kok anggere muni ewo sing dundang bojone Gareng. Ayo aku duwe rasa. Oh tak kandhake Gareng asli ora cangkeman lho kok. Apa? Tetep tak kandhake ora cangkeman. Alah apa?
Ndara Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Ning mangkene sik maju Ndara Antarja gelut nggih. Ya. Njajal kula sing kang Supanadine mungsuh kakange menang sapa? Ya. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur, dehem sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Saya kene wong Sorejo kene. Arep nyekel Petro tandinge iki. Anae Ndara Gatotkaca sing mangka papat. Antarja Werkudara Antasena iki antar cilik. Aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku